Pak Care dibantu Bapak RT. Kerjane abot ra ono bayarane. Apa maneh nek oleh bantuan BLT sing diwenehi mesti dulure dhewe. Sabuk sampe nyapa kok saiki menjatuhkan harkat martabat RT sedunia lek padha karo jatuh akhire RT. Sing tak maksud ora RT Dorejo Mas. RT iki RT Tuban, RT nggonku. RT nggonmu. RT Tuban iki ono bantuan BLT sing diwenehi dhisik mesti dulure dhewe. Tapi ana tarikan iuran sing ditarik mesti wargane. Kuwi kayake makane PC lho lho. Ora, oh iya, tak Dorejo mboten nggih Bu nggih.